Jadi kita ya dari. Hei, sing di. Sing kas biru. Lo. Merinio, hei. Oh, bair itu kan. Bareng. Iki nonton temenan Ruwet TV ya? Iya. Iki siapa iki? Oslo. Iki. Bayu. Bair di Bair. Dara, Andi Bair. Iki. Bair ini Bair. Iki siapa iki? Iki siapa iki? Iki siapa? Enggak terkenal. Iki siapa? Siapa iki? Livi. Ayo foto. Janjureng ae. Kena. Dokumentasi terakhir. Ya. Ya. Singkat.